ngomong aja. Ayo mancing. Nanti. Nek gune ora ngerti so. Ayo. Ana wae ta ra. Wah, iwake nilane gede. Iya. Ya ayo. Ayo. Ngomong tiba-tiba bingung apa? Iya, mentau nyapis dina iku lho. Ayo. Sampai mripatku. Berangkat. Yoi. Gone ning kono. Ha iku lho, ha iku. Ya ya. Hah? Wan. Wan, ayo. Aku rene ku niatku mancing keributan kok. Beneran. Oh no! Cok iku. Duh, sebentar apa iki? Aku lihat rene pengen mancing, tapi ora mancing iwak, mancing keributan. Iki karepmu dhewe tah dikon wong. Yo karepku dhewe. Aja mblayu kae. Ngongkon sapa? Hah? Ngongkon. Ndak ketah.